Pira? Masa ketapuk terus. Entuk-entukane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Yo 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 yo. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ora tenan. Kowe bayi gawe wirange wong tuwa. Oh sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkira kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agene ora wani ora. Ah, kandhani ngeyel. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir, minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Kuwalik omong. Iki Petro. Lah, rak tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah, padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo Wakmu Irawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe yo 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 yo. Ora tak pisah ngene iki cilaka. Tiang-tiang edan yo men. Baladewa kakang. Ya Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ora kuwi? Wis. Ya Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ora kuwi? Wis malik dawang sing Baladewa kakangku, Baladewa kakangku, kakangku piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya, Truk. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakde, aku tak matur karo Pakde. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama lho, upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing membanata Ndrawati. Lan saiki wis lakon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Mergo sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye? Sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndrawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora? Waduh lah. Lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa ora adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipitung. Wajib dipitung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndrawati. Eh, saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petruk maling nggen kula entek-entekan. Oh, apa, Gong? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning nggonamu ki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene, Tru. Wis tak dol. Kowe ditagih semoyo wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Pangestuku tampanana. Yo, Bagong, pangestuku tampanana. Ngandel ra ming pangestu tok ta, Tru. Pangestu ki nggo ngapa wujude ya ora ana. Dayane ya mbuh apik mbuh ora. Kowe kok senenge sapa-sapa tok pancai to, Gong? Aku ora mancai kok ming ngomongke kok. Ha, sinuwun. Enten apa, Gus? Oh, kepareng kula cumadung dawuh. Sumengko pengawak bajra rawuhipun Ndara Kresna kali Ndara Baladewa wonten Karang Kadempel menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna. Kakang Semar, kula Sing gedhe pangapuramu praptaku ora kok butuh lan Kakang Nayantaka. Nanging pancen aku ngupaya menyang endi dununge para Pandhawa sabab nalika semono aku prapteng negara Ngamarta lah kok tinemune suwung. Ora ana baban kang mengondo ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes. Tumuli aku angayam wana lawan Koko Prabu Mandura angulari menyang dilenggahing para Pandhawa lah kok jebul bener. Dina samengko Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Ah, nggih. Nggih. Pancen Pandhawa rawuh mriki. Ning kabeh niki mboten saking karep kula. Kabeh mboten saking sedyanipun Semar utawi kula ngrawuhaken pepundhen kula Pandhawa menika babar pisan mboten. Ning pancen Pandhawa niat rawuh piyambak wonten ing mriki. Lah wigatine mboten kanthi kanyono-nyono Pandhawa ingkang rumaosi anggenipun mupuk ngelmu, Pandhawa ngrumaosi anggenipun ngudi kawruh. Nalika semanten pancen wonten ing Karang Kadempel setunggal wonten ing Saptawarga angka kalih wonten ing Karang Kadempel. Mila pendak-pendak ndara-ndara kula Pandhawa menika mandhap saking pertapan Saptawarga tanwande jujukipun wonten ing Karang Kadempel. Mila pangraosipun ndara-ndara kula Pandhawa menika lajeng gandhahi raos keputangan dhateng wewengkon Karang Kadempel utaminipun dhateng Semar. Ning nuwun sewu lho, kula ora rumangsa motangke, kula ora rumangsa kula niku motangke budi kalih para Pandhawa. Napa sing kula lakoni niku lahir batin netepi dhateng kewajiban kula. Lah kok kewiyos pengendikaning para Pandhawa. Kakang Semar kowe kepengin apa, kowe njaluk apa? Gelar lahir lan gelar batin Pandhawa saguh nyukupi, Pandhawa saguh minangkani. Lah terus ndara-ndara kula niki nanting kalih kula nek pancen duwe lan kepengin wewujudan gelar lahir Semar njaluk apa? Monggo kula niki mboten tau kepengin napa-napa. Sing kula rasake pun tuwa niku ya uripa sing apik, uripa sing becik-becik karo kiwa tengen, apik karo sanak kadang mitra kawruh kali kula warga kula supaya Semar niku rak wis tuwa, wong tuwa niku mung kari antri. Sok kapan disuwun karo sing gawe urip, dijaluk bali karo sing kuwasa supaya urip kula ya kepenak, mati kula ya sampurna. Mula babrana picis niku pun kula singkirke. Lah tata gelar batin Pandhawa ora ketang sedhela kepengin nyaket lan kepengin lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Kula ya ora wani nduwa, kula ya ora wani mbalak, kula ora wani nolak. Wong kula niki ming batur, kula niki ming panakawan. Nek kula wani mbalak utawi nolak kersaning para Pandhawa, wah, lah kula niki sinten? Mula nggih kula sumanggaaken kemawon ajeng nyipeng teng Karang Kadempel. Ganepipun pinten dinten kula mboten ngertos. Ngaten niku sedyanipun ndara-ndara kula Pandhawa. Mila Den, napa sing dikersake Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel niki pun kula aturaken kabeh. Malah kepasang yogya katujuhe ngene, dene sampeyan rawuh enten mriki. Sampeyan iku dadi suwing para Pandhawa, pengayomaning Pandhawa. Kula tak nyuwun niguh pertikel utawa nyuwun pangendika sampeyan napa sing dikarepe Pandhawa kaya ngeten iki tumrap sampeyan sinuwun Ndarawati pripun, Ndara? Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Om Idep nyomangolon caka wadanani rombaraneng kaya kembang wurawari sinabet omrang segedheng sinabet omrang segedheng bel medal dahanane. Oh. Kakang Semar, kula Ndara. Yen Kakang Semar mbalekake rembug apa ngangkok ngendikake mau marang Nata Ndarawati. Miturut Nata Ndarawati kabeh ingkang linakonan dening para Pandhawa, utamane Kyai Prabu Darmaji, Werkudara Janaka padha kembar. Sayekti kabeh mau becik nanging tumrap aku tanpa petung. Tanpa petung pripun? Tanpa petung pripun? Ngerti ya? Lamun Kyai Prabu Darma Kusuma kuwi nalindra mangreh sagung para kawula sak negara Ngamarta. Lah nek Yai Prabu sak kadang kadyan lenggah ning Karang Kadempel banjur kaya ngapa kananing negara Ngamarta? Mongko kabeh kawula kuwi uga butuh pangayomaning Yai Prabu Darma Kusuma sak kadang kadyan negara Ngamarta. Yen nganti akeh para kawula ing padha ngawuningani yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi mapan ning Karang Kadempel, akeh para kawula kang padha mestani Ratu Ngamarta kuwi mban cindhe mban siladan, tegese yen Panakawan dimban cindhe nanging yen kawula lumrah dimban siladan, mongko satemene jejermu kuwi tanpa beda kaya para kawula. Jejering Semar lan Panakawan liyane kuwi tanpa beda kaya dene para kawula. Kowe iki ya mung kawula cilik ngono wae. Ora kok duwe derajat apa-apa, ora duwe pangkat apa-apa. Ya mung dicaketake uripmu marang para Pandhawa wekasan kowe tansah dingerteni dening para Pandhawa. Mula kang sanga kuwi lamun Yai Prabu Darma Kusuma bakal lenggah sawetara wektu ning Karang Kadempel, aku ingkang ora mathuk, aku ingkang ora gathuk. Mula wektu dina iki praptaku ning negara utawa ning Karang Kadempel iki pengen boyong marang para Pandhawa kondur marang negara Ngamarta. Netepi marang kewajibane ingkang sakmestine dilakoni saben dina ya kuwi minangka dadi nalindra negara Ngamarta. Emang riyen lho. Kula rak pun matur to, kula niku mboten meksa. Ajeng nyipeng nggih monggo, tumuli kondur nggih mboten napa-napa. Tur napa karepe Pandhawa niku kula ora njaluk. Karepe Pandhawa niku kula ora ngemis, ora njaluk. Niku dadi karepe Pandhawa dhewe. Dadi nek napa-napa sing dingendikake para Pandhawa kok kula wani nduwa keparing Sinuwun Darma Kusuma niku, dosa napa sing kula sandhang. Semar niki ming Panakawan, Semar niki ming batun kok wani nyentulani rembuking ratu. Napa mboten nami kula ajeng kuwalat. Mula nek sampeyan kepareng ajeng mboyong Pandhawa kondur dhateng negari Ngamarta, monggo, monggo, mboten napa-napa. Ning ampun mangpeksa, ning ditari dhisik sing kawogan. Purun napa mboten kondur dhateng negari Ngamarta? Nek mboten ya aja dipeksa. Ning nek purun kondur Semar ya ikhlas ora apa-apa, Semar mboten ajeng gondeli. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Menapa Yayi Prabu aweling penggalih menawi kelenggan sakmangke badhe kula kanthi kondur dhateng negari Ngamarta? Dudu barep kakangku sing paring dawuh sarta sing wangsulan ning Werkudara. Werkudara arep wangsulan apa? Kresna kakangku. Mara gage pitungan satemene Werkudara lan sakadang kadian prapta ning papan kene. Sayekti mung nuruti marang osi ing ati. Osi ing ati sing kepiye? Pandhawa ngrumangsani yen ta urip nalika semana digegolang dening Kakang Semar, Pandhawa digula wentah dening Nala Gareng Petruk Bagong. Pandhawa iso ngudi ngelmu ngangsu kawruh. Pandhawa saiki dadi priyagung ana ing negara Ngamarta, kabeh mau ora mrujuk saka panggula wentahing Semar lan anak-anake. Mula apa jeneng kleru ing atase Pandhawa paribasane males. Kabeciane Panakawan marang Karang Kadempel, srana aku caket karo Semar ora kitang sedhela. Monggo yen wis paripurna bakal bali marang kewajibane dewi-dewi. Yen wis paripurna nggonku caket karo Semar sarta wis rampung nggonku bakal mbangun Karang Kadempel sarana pambangunaning batin. Werkudara barep lan Janaka bakal bali marang praja Ngamarta. Werkudara, bule kakangku piye? Ya nadyan kaya mengkono si Adi kudu eling lamun si Adi kuwi sentananing Nalindra, si Adi kuwi satriya. Tentrem lan oraning negara kuwi ana pundhaing para satriya. Aja kok negara, tentrem lan oraning jagat kuwi ning pundhaing para satriya. Yen si Adi mapan ning Karang Kadempel tegese si Adi singlar saka jiwa kasatriyan. Aku ora bakal singlar saka jiwa kasatriyan. Nanging aku mung uga netepi jiwane kasatriyan. Jiwa kasatriyan endi sing mbok tetepi? Tansah tresna marang kawula, ngerti marang sapa ingkang ndadekake para Pandhawa lan ngerti sapa wentah marang para Pandhawa. Mula yen to Kresna kakangku lan Baladewa kakangku paripaksa dina iki kudu boyong para Pandhawa. Sing gedhe pangapuramu, aku dadi wakile mbarep kakangku, aku ora bakal sagu bali ning Amarta. Yen durung tutup nggonku males marang Semar sarta dulung rampung nggonku bakal mbangun Karang Kadempel Kresna kakangku. Werkudara, piye? Si Adi nyawang pun kakang ki katon apa? Kowe kadangku tuwa. Aja mbok sebut kadang tuwa. Nanging mestine kowe kudu eling, Pandhawa tanpa Kresna mesti ora bakal kaya ngene kedadeane. Sadurunge Pandhawa kenal utawa tepung karo Kresna, luwih dhisik tepung karo Semar. Mula luwih dhuwur derajate Semar tinimbang Nata Ndorowati. Oh ngono to. Dadi saiki Siadi wis bedak-bedake perkara derajat. Siadi wis bedak-bedake perkara kelungguhan Nata Ndorowati kalawan Semar. Lah nek pancen Werkudara Janaka Yai Darmaji kuwi wis rumangsa marem entuk pengayomaning Semar, Mbak yo mlambok ya wis ora usah dadak njaluk pengayomaning Nata Ndorowati. Apa perlu wit dina iki Nata Ndorowati ora dadi pengayomaning para Pandhawa yen ta Werkudara Yai Prabu Darmaji Janaka lan kembar wis rumangsa tentrem, wis rumangsa ayem diopeni karo wong kere gedibal 27 sing jeneng Semar Badranaya iki Werkudara. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Bagong aja aneh-aneh lho Bagong. Aja aneh-aneh. Janjane ora arep aneh-aneh aku, Pak. Ning krungu tembunge Sinuwun Ndorowati sing terakhir ki mau kok atiku wis kaya ora kuat ngampet. Sing terakhir tembunge Nata Ndorowati sing kari dhewe sing piye? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, cenenengan saka ya tembung terakhir. Terakhir iki mesti ngono kuwi. Kuwi penutup e. Ayo sadurunge kuwi, sadurunge kuwi bapak ngrungokke ora. Mula nek dunek-unekke wong kuwi ora liyer-liyer. Sing unek-unekke tenanan kok kowe malah antuk-antuk iki tegese kowe ora ngerti tembunge. Tembunge piye? Dadi Werkudara luwih seneng diayomi karo wujuding Semar, wong gedibal 27, wong elek nyolok mripat. Kowe padake gedibal lho kowe, Mir. Kowe padake gedibal kowe. Dadi nek kowe rumangsaku nek kowe dunake gedibal, kuwi ning kowe trima, ning anak-anakmu sing ora trima. Kowe iki tak pundi-pundi, kowe tak sembah-sembah, kowe iki tak aosi, kowe iki pendak. Dina tak sungkemi supaya aku entuk kesawapan daya kekuatane bapak. Ha kok ning kene ana wong tuwa dunake gedibal 27, wong elek nyolok mripat. Aku ora trima atiku. Nek kowe ora trima arep ngopo, Gong? Mungsuhmu iki Sinuwun Ndorowati. Ah, wis ora peduli. Arep Sinuwun Ndorowati iki ora ya menungsa padha karo aku. Di mata Tuhan semua makhluk itu sama. Oh. Ming derajat karo pangkat sing bedake. Ning wong sing duwe derajat pangkat kok sia-sia karo kawula cilik ngene iki. Perlu dielekke, Reng, perlu diwanani. Nek ora ana sing wanani, ndak saya suwe ngidak cengele cah cilik. Nek pancen wani kowe wangsulan. Aku sik tata-tata. Mungsu ratu e wadake. Nuwun sewu sinuwun. Iki Bagong. Nggih. Lho, wangsulamu cepet sajake sugal. Sugal mboten ana niku gumantung karo sampean. Lho, kok gumantung karo aku perkarane apa? Sampeyan meng mriki daya. Ngoten. Daya niku kudu nganggo tata krama, daya niku kudu nganggo unggah-ungguh. Arep sing mang daya niku derajate luwih ngisor tinimbang sampean. Ning sing jeneng tuan rumah niku ratu, tuan rumah niku raja. Ngoten. Dadi daya dhuwure kaya ngapa derajate kudu ngurmati karo sing duwe omah. Ora sampe nake dhewe. Lho, apa aku kira-kira nglarani atine bapakmu? Bapak iki ora iso lara ati wong dheke lever. Ora nesu kowe ngeyel kok kandhane kok. Meneng ora tak wangsulane kowe iki wong ora duwe perasaan kok. Duneke elek ya meneng wae, duneke apik ya meneng wae, wong kok ora dong. Mula kuliah. Liyane do tuwa-tuwa. Do reuni kok kowe nang omah wae iki ngopo? Aku ora ngerti lulusan ngendi. Tak omongi kowe mbiyen lulusan LP. Wah. ILP. ILP ILP dengkulmu. Ngoten. Dadi nek sampean gendasi karo Semar kula ora trima. Tembungku sing marai ora atimu nggon endi? Terakhir. Sampean muni napa karo Semar? Hah? Sampean pripun? Sampean ngunekke napa karo Semar? Werkudara dadi kowe seneng diayomi Semar gedibal 27. Lah iki teng mriki niki lho. Wong Jawa niku nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong Jawa niku nek ora gelem ditabok aja sok nabok. Wong niku nek kepengin di Basane basanono, nek kepengin ditata kramani ya tata krama. Niku salokane wong Jawa. Ning sampean ora, kula jane ora arep melu masalah niki. Ning gandeng sampean wis nguneke Semar gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Weh lah dalah. Lah kok dadi Kresna diwaneni karo Bagong? Nek kowe ora trima kowe arep apa? Manut. Wah, Bagong yo iki gawe masalah terus iki wingi ora. Manut arep ngejak piye? Arep ngejak apa? Kula ora trima Semar duneke kaya ngoten. Perkara sampean boyong para Pandhawa mang boyong. Niku masalah sampean kalau para Pandhawa. Nek sampean ngunek-unekke Semar niki salin perkara. Perkarane Bagong karo Kresna. Lho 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 lho. Ngopo kae mburi lho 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 lho. Ngopo kowe lho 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 ha? Bagong ora milek mripatmu. Neng kene ana Mandura Prabu Baladewa. Duwe ana Baladewa njo ngapa? Aku wedi kok. Ah, tak kira nek muni ha ora kok ha. Kula wedi kok mboten, kula niku wonge dilalah lho Mas. Nuwun sewu. Kula niku wonge dilalah niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Nek kula bener, nek kula bener, kula niku wonge ora tau wedi karo sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahe menungsa, dewa medhun wae kula ora wedi. Omonganmu iki bahaya lho, Gong. Oh, aku ya tratapan iki, Mas. Awak dadi makclup ngono mau to iki. Nek dewa medhun tenan piye, Truk? Ambuh. Ono omong ngawur kok senengane. Kula niku aja kok menungsa tak wedenono. Demit. Kula ora wedi. Prasida dewa. Ora engko nek Bathara Narada teko. Berkencang Warudaya njabut aku cilaka aku. Ha iya kowe aneh-aneh senengane. Ora bakal wedi, ngoten. Ora bakal kula wedi. Lah terus yen kowe ora trima bapakmu tak uneke kaya ngono kowe arep ngapa? Ngene wae, saiki sisan gawe lah. Aku wis males mikir ada-ada. Ngene wae. Sinuwun Prabu Darma Kusuma, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Werkudara mboten ajeng kondur teng Ngamarta. Lho, sebabe? Sebabe wis tak sediake kamar. Lho. Kanggo nginep ana ing Karang Kadempel supaya caket karo Semar Badranaya. Kula ngerti kok janjane sampean niku napa? Arep Bagong ki wong cilik, arep Bagong ki wong ora duwe, arep Bagong ki mung kawula. Ning mata batin kula, kula niku iso ngerti apa to sebabe kok sampean kepengin boyong Pandhawa Bali. Lho, apa kowe ngerti? Ngerti wae. Nek pancen ngerti ayo. Batangan napa batine Nata Ndrawati? Mergo sampean kalah, kalah karo Semar. Sampean kalah Prabawa, sampean rumangsa meri. Lho, Pandhawa kok ora ning Ndrawati, kok ning Karang Kadempel. Mongko wangune Pandhawa ni ning Ndrawati. Padha-padha Ranalendra, lah kok ning Karang Kadempel. Pokoke garis besare ngeten. Sampean niku meri nek Semar moncer. Sampean meri nek Semar ditresnani para Pandhawa. Niku kamanungsan lho, Den. Niku sipate menungsa, ora usah dadak sampean tedeng aling-aling. Ora. Ora usah dadak sampean tedeng aling-aling kalih napa sing kula kandhake. Heeh ora, sampean nyusul mriki niku mergo sampean ora nrimake Pandhawa kok nilai Semar, kok ora nilai Nata Ndrawati. Ngono to? Meri atimu, aku ngerti Kresna kandhani. Jagat paisane Bathara wayah Bathara jagat wae lah dalah. Urut dibatang atiku dening Bagong. Modar ora kowe. Aku kulino sulapan kok. Sulapane hubungane apa karo wong bedhek? Aku kulino bedhek atine wong kok. Apa ora kowe? Cocok lah. Ah, karena meri menika. Lho. Karena iki waduh, terucut ya aku. Kulino nganu, kulino pentas ning Betawi. Gayamu. Mergo sampeyan niku nuwun sewu, meri kalih Semar terus nyusul mriki. Dinggo kekuatan nggawa Ndara Baladewa. Supaya Pandhawa kondur teng Ngamarta aja nganti cedhak karo Semar, ngoten. Jane ati sampeyan niku wis biyen wis meri karo Semar, ketoke rukun, ning jane ndem-ndeman. Nek Pandhawa cedhak karo sinten Semar, niku sampeyan ora dikeparengake sarta ora ikhlas. Nek Pandhawa cedhak karo Semar, sampeyan semelang. Nek napa sing pun sampean tetepi minangka kewajiban dadi suwing para Pandhawa niku tetel merga Pandhawa luwih percaya karo Semar Badranaya. Ngoten mboten? Cocok mboten? Kebedhek sampean nek mungsuh Bagong, ora satok simpen, nggih mboten? Terus sampean ngejak bali para Pandhawa supaya ora cedhak karo Semar. Ngoten niku kula ngerti kok, Den. Kula ngertos, Ndara. Wah, parah paring dagelan. Setane baune iblis lanang. Wah, ming dapure Bagong kok. Wah, keduga iso nglungake Yai Prabu Kresna saka Paduan Karang Kadempel. Ora mulat yen to adi kula nang nggawa katange tuwa. Ah, iki, nah iki. Iki genah nesu iki, Tru. Heeh. Ha piye? Ayo tandang iki, Tru. Lho kok tandange piye? Wong sing gawe masalah kowe kok gendi aku. Ya gentenan, masa anake Semar ming aku tok. Anake Semar iki kowe barang e, bapak wis diuneke kaya ngono terus iki arep dadi perkara iki terus piye? Aku dhewe. Ayo kowe sing gawe kowe kok. Gareng kuwi ngapa kuwi? Ora, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Payah doan. Lho do gelem nyambut gawe nek wis ngarep Idul Fitri. Nek Semar wis tuku sarung lagi do nyambut gawe. Nek ana kanan kaya ngene iki do micaki mripate. Anak apa kaya ngono? Gugu karepe dhewe. Pripun, Den? Kowe wani ngene-ngene Kyai Prabu Sri Bathara Kresna, Kowe wani ngomong-ngomong Kyai Prabu Ndorowati. Kowe ora ngerti nang kene ana sapa? Ana Baladewa. Yen kowe ngerti ana Baladewa tegese kowe kudune ora wani karo Kyai Prabu Ndorowati. Sing kandha sapa? Kula iso omong to. Kula niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula ora tau wedi karo sapa-sapa. Niku niku pokoke apa jenenge? Brataya kowe. Prinsip. Ah, pensil. Prinsip. Prinsip kula kaya ngoten niku. Kula ora arep wedi karo sapa-sapa, niku wis dadi prinsip kula. Dadi nek sampeyan arep mbelani karo Nata Ndorowati, lek arep mbelani cara pripun? Kula ya mbelani bapak, mbelani para Pandhawa. Wis rasa kokean gunem, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, iblis sanat. Wani karo Baladewa metu jaba, eh? Metu jaba. Engko ora dadi. Gambleng modar kowe. Metu njaba golek pawan sing jembar, mang metu sik, mengke kula nututi niki rong krasa arep metu. Nek wis dadi geger kaya ngene iki terus piye masalahe? Kowe wani apa karo Sinuwun Prabu Mandura? Kowe wani apa karo Nata Ndorowati? Sinuwun Kresna ki wong ampuh, arep kaya ngono ora tau perang, awake cilik ning ampuh. Kae duwe pusaka senjata Traka. Cakra, Cakra. Nah, kae duwe Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae piyayine ora tau iso mati. Merga mundi Sekar Cangkok Wijayamulya. Kae duwe panah Kyai Kesawa, nek disenggol panahe malik buta gedhe dhewe kuwi. Wani apa karo kuwi? Ah, cah kok kowe gawe masalah. Mbok mau taren sik to, Gong. Ora ngawur. Iki lha arep ngrampungke sapa nang ngene iki? Pak polisi. Pak polisi sapa? Ayang kok ana Pak polisi. Iki kan negara hukum, negara hukum ya negara hukum nek njur ngrasake Pak polisi aku sibuk. Dalane macet. Kok iso dipasrahi kon ngurusi kaya ngono barang ora. Petruk Nala Gareng kowe aja nyalahke Bagong. Lah pripun, Pak? Kawit mau janjane aku wis weruh. Ning ming aku meneng wae mergo aku kepengin ngerti apa to karepe Sinuwun Ndorowati lan Nata Mandura Prabu Baladewa. Sinuwun Puntadewa prisa. Kyai Semar aku ora bisa ngawuningani Ndara Werkudara prisa. Wah, bab sing endi? Ndara Janaka prisa mboten? Aku ya ora ngerti Kyai Semar. Lair wujude pancen Sinuwun Ndorowati kali Sinuwun Mandura. Ning batin ika menungsa-menungsa utawa panjalmaning jajalanet sing ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Ah, Bejo Bagong kok ngerti marang kahanan menika, Ndara. Do melek ora mripate. Nek ora ana aku karang kajempel banjir getih. Kowe mripat ki wulangane Bapak Semar, ha ta, Pak? Heeh. Bapak Semar tau mulang karo anak-anake. Netra kuwi ora mung nggo ngematke kanthi lahir tok, ning permana janggel jati. Jati. Kuwi ya digunakake ya, Pak ya. Heeh. Permana jati kuwi ateges mata batin. Hah? Anggonamu mata menungsa kok mata iwak? Mata iwak matamu kuwi ora. Kok mlirik terus kira. Oh, dorang. Nek ora ana iki, Pandhawa wis sirna marga mlayu. Marga layu, marga layu. Padhake ora. Ya, Pak ya. Ora kaya Bagong. Pancen bocah wani dhewe karo wong tuwa, ning kowe iki pancen wasis dhewe. Aku seneng nek karo kowe. Aku seneng nek karo bapak. Kok genti ngeplak ora? Plak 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 ora. Syukur-syukur aku gumbira. Aku seneng. Wah, dadi kae mau pandalmaning mungsuh to, Pak? Iya. Titikane ana. Titikane apa? Titikane apa Kyai Semar? Sinuwun Ndarawati kuwi siji. Nek tindak adoh, mesti ngambah dirgantara. Heeh, mabur. Heeh. Monggo iki mau tak sawang saka kadohan kekuataning mripatku wis weruh saka adoh kono lah kok padha tindak ora ngambah dirgantara, ora mudhun saka dirgantara. Kendaraan pesawat paling, Pak. Ora. Ndarawati iki iso mabur dhewe. Angka loro ana sing ora diderekke utawa ana sing ora nderekke. Sing ora nderekke? Ndaramu Kresna kuwi nek tindak mesti bareng karo sapa? Ayo pancen kowe wong sing pinter nek tindak karo sapa? Karo Lesmana. Ngawur. Samare anu Senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Ah. Karo Raden Setyaki. Nah, kuwi ya ora ketok. Mula aku banjur sajake kok tidha-tidha. Bareng tak pandeng nganggo permana jati wae. Sandangane Kresna ning jerone udu. Waduh, imitasi. Iya. Wong saiki nek ora ngati-ati akeh barang ngono iki lho, Pak. Iya, bener. Mula ndaramu kae awat-awat ana. Engko nek kira-kira ndaramu Ndara Werkudara Janaka kae ora kuwagang nandingi ndaramu Kresna karo Ndara Baladewa. Kowe mlayu matura karo aku. Wong loro tak tandangane nek nganti Semar ora iso ngrampungi perkara. Wah, piye? Dirungokke kok meng wah. Dirampungke sik lagi. Ora rampung kowe. Doyan kowe. Wis. Dapurmu ora. Mengko aku nek nganti ora iso ngrampungi aja diundang Semar Badranaya. Nggih, ngetaken Petruk dalem tatanan para wadyabala sendika, Pak. Wong nom-noman rasa kon melu perang men ditandangi ndaramu Janaka karo Ndara Werkudara. Nggih. Nala Gareng, dalem Pak. Kula mboten saged perang, Pak. Sikil kula becik, tangan kula cekot. Kowe ngisenono polah mudhar. Malah kon ngiseni kolah ning ora apa-apa sing penting ora perang kok. Bagong kowe ya melu-melu kudu melu wani. Wani miwiti kudu wani ngrampungi. Siap ngestakaken dawuh. Sinuwun Darma Kusuma, Kyai Semar ana dawuh menapa? Monggo kula kanthi wonten salebeting griya Den. Perkawis menika dipun rembag. Sajake kok ming enteng gegayuhane para Pandhawa mbangun Karang Kadempel ning kok godane kok gedene ora jamak. Ndak borongake marang Kyai Semar. Nggih, ngestakaken dawuh. Ndara Nakula Sedewa, monggo mlebet wonten ing pepengkeran. Iya, Kyai Semar, ayo tak dherekake. Iya, Kakang Wayana aku tak dherekake. Petruk, Nun. Dawono marang pengrawit Karang Kadempel. Kon muni gendhing sesanti mulya supaya cedhak kamulyane Petruk. Nggih, ngestake dawuh, Pak.